iki. Lho, aku ora ngerti pengendange ya kok takon aku. Nek menurut jenengan penak ora? Penak. Oh, berarti mati ya rasane. Ora apa-apa. Ha pengendak. Kuwi asline pengendange iki mangkel, olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Aduh. Hei. Kowe iki aja obah-obah to, Yuk. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Sampak man. Wis. Sadis tenan. Ada aku rak yo semaur pas to, empun. Wis. Congkoke sing nggon mburi kele langsung mandlep. Terus kelire doyong. Apa takon misah sesuk iki nek pentas ki ayu kono, tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep tak kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unekke. Aku ki rak memperjelas to arep tak kapake. Keletak. Mbak iya. Gelem to dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Rak. Ini ya ora ana akak sing jeneng ngletak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalian kono. Ya aja ndak ditemu. Pritenan nang pasir. Ya aja ndak ditemu. Ora apa-apa. Apa ngendak? Kuwi asline pengendange iki mangkel, olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Apa ngendak? Kuwi asline pengendange iki mangkel, olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Aduh. Hei. Mas Denko. Aduh. Hei. Siapa? Semangat lho, iki amplope durung tak owahi lho, isi ana isine lho. Pak Dukuh Bima Martan. Iya. Dibawani Sesi Deman. Ora mripate bening kaya ngono kok turu. Pon. Wis. Sadis tenan. Ada aku rak yo semaur pas to, empun. Wis. Ya. Wiwitane. Wiwit. Apa kuwi? Kowe iki aja obah-obah to, Yuk. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Sampak man. Ganggu tatin. Arep nganu kowe, ganggu popularitas tatin. Aja iki bejo ming muni, dek mben kae dilingguhi tatin ro ayu ki panggunge langsung ndlesep kok. Congkoke sing nggon mburi kele langsung mandlep. Terus kelire doyong. Apa takon misah sesuk iki nek pentas ki ayu kono, tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep tak kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unekke. Aku ki rak memperjelas to arep tak kapake. Kelet
dikletak. Mbok iya. Gelem kok dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Ra. Ini ya ora ana akak sing jeneng ngletak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalian kono. Ayo aja ndak ditemu. Je. Pas iki. Suwan menyang kutha gedhe pas. Apa? Piye nek ngendang iki? Lho, aku ora ngerti pengendange ayo kok takon aku. Nek menurut jenengan penak ora? Penak. Oh, berarti mati ya rasanya. Ora apa-apa. Apa ngendak? Kuwi asline pengendange iki mangkel, kelurahmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Ada. Hey. Jane kamu sayang apa enggak, Toh? Enggak. Yakin? Enggak. Kok tak liriki dilitno wis kecantol lho, kowe. Hah? Kirik-kirik ya, Bang, ya? Apa? Kirik-kirik no, kirik-kirik no. Wah ya gila kowe. Oh, entene ora ngerti ya. Nek, Aku iki aja kok gayo pengendang. Karo tukang kamera wis ditolak. ah, kowe iki jane meng lames ya dodo ya. Iki jane ya ingin to. Senengane iki do ngono kuwi nggodha-nggodha. Mulane kowe iki ra sok kemayu. Aku iki jogate meng jogate dendekmu nganggo. Lah ya kan Iki sing ditonton ki apa? Aku dene jogat ki awak kok. Lah lek arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis anu andang ganti sekaran we ngawur. Ora ngawur kuwi pancen disesekke kok. Lah nek pas kuwi mau piye ler joget? Piye? Sing tumlak-tumlak bleng-bleng ngono mau. Piye Jal? Ayo sakarmu wong kowe sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Lho, apa aku kok? Lah. Lah apa? Kita kanca kan? Ah, kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa pokoknya. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karaku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully lho. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman. Kendange wis ntuntung-tuntang kowe meng. Loh, lumayan aku gelem apa lho. Tarian ular keket ngene iki. Iki mau ora aku joget. Ora. Oh lah ya ora ngematke. Ya gawe terus ke. Terus gah aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko Mesake. sing pek kok. Kurang ora. Pancen cangkeme tatin ki wis Lah, lah. ora tau mlebu penakaran. Lah piye? Sing sae. Oh, Mas Denko. Sing sae nggih. Nah, nek Denko rak terus Denko ki nek dunekke sing sae terus jenggote rontok. Dita jenggote aku mbok gak weruh. Oh iya. Ana jenggote. Ayo. Si arep patuk ya. Pak Gatot iki. Kowe aja ngrungokke menungsa-menungsa rata-tatan. Yo. Liwat kencanging alismu tak dundu. Yo. Penak iki mesti. Wah, penak. Urip ana kutha Oh, yeah.
Wonge wis semono, wonge wis 6 kilan kok. Wong kok 6 kilan maksudnya? Kale ngendange me drung-drung dung, dung. Ora cocok ya? Ora Cocok, Den. Kowe ora iso ngepaske. Wonge wis dikilani wis ngenem kok. Drung. Kowe iso gedhe ra? Hah? Iso? Ya buktekno nek gedhe. Oh, gede semene. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Jen kok kon nganggo sing gedhe. Ya. Jajal sepiro gedene? Iya, sabar kene kesusu. Urip ana guna bareng gedhe lek mau megol mempeng ora jamak-jamak. Lah ya kudune gedhe ngono kuwi lho. Ning aku tetep ora puas iki mau. Waduh. Cok baleni ya kok latihan sik. Wah, iki. Wis Apa? kuwi mah Apane? amplop. Kayaknya Asah dilongi. ora lho. Awe ngenah ka dadak dilempet ngopo? Nek ngene iki rak ya saru. Ya ora. Tak ya dilempit. Apa kan ndelondor ngene iki. Ayo kitune dilempit to ya. Ya ngono kuwi wae ben transparan lho. Emah aku. Mau piye? Ewu-ewu kuwi nek ora dilempit. Tenuan nggih. Ya. Tatin ki nek wis entuk dit mbok tabuhi apa-apa tem joget. Ora ya, iki beteke rada apik nek biasane lek aku gah. Ha oke lagi nampa dhuwit ki mbok tok tabuhi nganggo wong goleki cah ilang kae wis bobropring. Tak arep. Del ngene iki entong tak tong. Nek kok kodhok. Iya. Bojo kula. Kae pas andukan ding ya. Tak kira joget anduke kek mburi ngene kok Ji. Oh tatin sik wae sing anu. Sing napa? Jawa Mbang. Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ora krungu mong kanggo guson sistem lho ya bener bapake kae suda rungon. Ora ya, aku krungu jenengan awan ra jelas kok. Jelas wae. Ya, sing mas iki. Oh, cen kok, Pak. Lagi mau sing kare dhewe ra jelas lho. Nek sing jelas aku meneng wae. Jelas wae. Sik. Ayo. Nggih, kula, Pak. Kowe tekan kene karo sapa? Kalih bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Liwat ndi mau? Lewat dalan. Oh, ayo wis ngono kuwi kok lek ngomong kok ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe ndene karo sapa? Bareng bis. Bareng bis ora nggo mobil. Ora duwe. Tekan kene jam pira? Jam 7. Jujuk ngendi? Mriko niku. Wis nganu lho. Ah. Kok kandhane ngeyel. Lah iki mau muni piye, Jal? Lah krungu ora? Ora. Wah, berarti aku budek. Aku ki ora budek lho. Oh, hae wae. Lah iki dalange sing ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe mau tekan kene jam pira? Jam 7. Karo bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Numpak mobil. Jujuk kono to? Nggih. Wis mambu dong. Sampun. Ayo wis ngono kuwi lek ngomong. Aku wis cetok kok. Ayo nek karo kowe cetok. Kowe tekan kene jam pira, Tin? Jam 7. Numpak apa? Bis. Anu jujuk endi? Mriki niku. Wis mambu dong. Mpun. Karo ngomong sini. Ah. Lho berarti budek, Mbak. Piye? Piye? Kowe iki nyeluk dalan kok Lah Mbok sisan. Terus aku le moro. Ngono. kok melet barang Ya men ya.
Ora melet yo kon melet kok. Sapa sing ngakon sapa? Ayu kok. Ya ora wae. Nek aku ya paham ta, Yu. Omong aku mau paham. Jenengan nek ngomong kalih Ayu kula ya paham. Kula ya paham. Lah iya. Nek omongan karo aku kok aku ora paham ya. Aku ora paham ya. Aku iki upengmu iki apa, Yu? Budek. Ora yo. Lah kok ora? Ora usah ngono, wis pokoke wis diseseni piye akeh. Nah, Nek kowe iki pancen suda rungon. Diakoni ora apa-apa nek le ayu ning budek. Ha iya. Nek iki sumpah aku barang kaget aku. Aku lagi ndelok sing gampang kok kaya latihan kulintang. Dong dong teng teng dong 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 teng dong dong blang blang. Edian. piye nek kaget piye rasane? Ora piye-piye. Masak ta? Biasa aku nek kaget. Ora dak dikduk ngono. Ra ngopo. Aku lino kaget kok aku. Sosok kulino beda karo bayanganku. Maksudnya piye? Beda bayangane piye? Wis kek nembang rasa kok gak ngomong. Arep mangan iki ning jebule iki ngono. Ketoke kaya mangan cemplon kae kan batinku ki mesti jerone keju. Ada barang tak cokot cepluk ngono ki meng gula Jawa. Kuwi kan beda karo bayangan dadi kaget. Gula Jawa men. Gula Jawa ya tetep dipangan ya. Ayo aku ngomong ora tak lepeh kok. Nek diwarai to. Wah, keploki lenelek saya kerep. Sik, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah, iki engko gek gaweane Prastiwi iki. lah apa bedane wedok karo lanang? Tulisannya apa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanang kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya. Tenan ora, Gun? Oh, asli. Itu asal ngetoki karo tengah burblong ayo wis. Yo, mengko didumke. Ayo Tin, gentenan kowe. Nyaur utang. Yo. Ayo saiki wis silen ngandhen. Sinden milenial iki ya larang ya padha ora. Medune kowe kaya brahala. Ya ora apa-apa nya, sayuta. Nggih. Talangi sik. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe ning Tangerang. Matur nuwun Pak Ferry, mugi ora lokak ning saya kebak. Ngapa lho? Ngapa? Kok anggo Ora apret wong aku ki mengo ngene iki tak ambekku sampluk ming dadi makrek. Ngono lho. Ora kok maido. Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didungke kanca-kanca presiden. Wah, jan. Wis. Ya, didungke iki sinden-sinden kuwi. kula? Lah iya iki dienggo Oh, saka nggih. Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Ya guys mulai do. Mah. Iya, biyaga urung cair. Nah, iki. Pak Pak Ferry nonton kok iki engko rak ndur transfer meneh kagem wiyaga. Kagem wiyaga. Sing iki wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding. Kira tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing ning rekeningku. Sing wiyaga lho. Sing 44, sing 44 kae lho. Iki tak dadekke dadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibun santai wae. Kok trima ora, Cah? Ayo. Munio serentak. Ora. Ayo. Ora meng aku wae yang dijokke. Coba tarenono, trima ora? Ora trima ora? Trima ora. Kupingmu krungu ora? Ya nek trima ya aja kon aku kon jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Maksud mboten lho.
Jenengan nek oleh transferan menggari ngenehke ngono lho maksude. Kon apa? Suritinan Ngenehke. Kon ngeneke sapa? Neke sing dikeki. Arep nggo ngopo? Rak wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Arep nggo ngopo? Hah? Aku kebutuh aku akeh kok. Senengan. Ayo, lha kowe iki tak takoni arep ngopo ya ora wangsulan ora. Ayo ge nembang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis ben men. Saking ngapike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Lah Ferry. ngapa? Mesake weruh kowe iki memelas. Heeh. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksudnya? Coba tak kirimane duit ngono, Mbak. Ya ora apa-apa, mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelite ra momong. Aku nek minta uneke kaya ngono wis ora aku ikut babar blas. Ora tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi nek nggunakake aku pelite ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dono sosial kuwi wis akeh dadi ora sah. Sing niteni ora kowe kok, sing niteni Gusti sing akarya jagat. Nah meng kowe sing muni pelit ning Gusti paring dawuh Sena ki ora pelit. Wah, nek tetep aku percaya karo Gusti. Nah meng kowe ngopo? Aku ki mergo muni pelit mergo ora tau tak keki kok dadine kowe muni pelit. Coba kowe tak keki nyanyone. Pak Sena menika blebel lumo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae, mengke wae. Wis gek Ya. nembang. Sing ngendang arka, wong aku ra iso joget. Nah iso kok ya kudu ngakoni ora. Joget kok meng kaya mentok mlaku. Ya mesa kaya mentok bane kaya patung. Sapa sing kaya patung? Lah mbah, Ayo ra ono ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek telung jangkah. lah lumayan lho mentok iso megal-megal lho. Ameng mentoke ora rupane rak ngisini-sini. Ya dikandani bentang sini-sini. Ameng kon ora ngetok kowe ngetok terus. Nang nggih bawa mboten. Nganggo kok komplit sak yuta ya meng ujuk-ujuk ora. Ya nek wektune selak entek bareng. Wis wektune isih akeh wayangan isih tekan jam 4 kok wektune selak entek. Ngenyang terus kowe. Ngenyang terus. Kenyang ya ora dadi-dadi ngono. Kelarangan. Duh wong bagus. Ngono kok sak yuta. Ngapa lho demah rentok ya demi mil wae. Tukoke kasure mung 500. Kasur apa 500 sih? Ya? Kasur isi ban. Sofa. Sofa? Ah iya. Meng omah tikus 500 sih. Apa? Jening ati. Kangge semangat wiyaga Mas Sena transfer 1,5 juta. Ah ora nek dikeke ra sah gelem co ra sah ditabui. Ora gelem ya ora apa-apa. Lah meng ngomong tok sah. Ora nabuhi ra apa-apa nganggo tip ya jalan kok. Aja nganggo tip. Aja nganggo tip. Dalang internasional kok ngel. Mungsuhe ming Junedi. Wes gek dikeke. Ayo engko sikik. Lah, Ya ditandu sikik. Nek kira-kira Pak Ferry iki maringi genep 5 yuta didung kan iso rata. ditandu co, sabar ya. Oh ben wae. Iki aku nguji ketabane kanca-kanca. Kira-kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, ukurane ngono. Ha iya nek ra lahir batin berarti memang arep dogem remeng gagulak dolamu. Kuwi jare ra lahir batin. Nek lahir batin iki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksananipun. Jenengan ya kurang sugih apa piye ta? Kok Nyanyi ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho.
disekseni, loro setengah lho. Narai penyakit. Ciro lupat. Cewek rasa ngitung apa kowe? Tak tau uruh duit kowe ya. Orang kena kepunjulan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung bener. Ciro lupat 6 8 9 10. Aku Kurang. Ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Asal ngurusi aku kok ya. Kaya ngene. Iki jumbo karo lakone sang guru sejati. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabuh ming ana transferan ming lho. Transferan ki apa? Nek takoni karo penonton, "Pak, wonten transferan di transferan ki napa to, Mas?" Adong, cepet sugih aku. Kae pendopo sing sok nggo latihan kae, kerek rungono kamar mandine. Nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa? Ayo sing mewah kok ya. Nek Engko nek do latihan kan do pipis ning kono. toilet sing ana TV-ne. Oh iya, ana kaca pengilone barang. Celek. Pokoke temboke segi 4 kae tak nek kaca kabeh. Dadi manggere bar dodok ngadeg terus. Ngapa nek ngene iki? Ambo. Rapike ya kaca. Nek Cek, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah, Iki engko gek gaweane Prastiwi. lah apa bedane wedok Iki- karo lanang? Tulisan sapa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanan kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya. Leren. Leren. Leren iso. Iso. Wangsulan. Kuwi rasa omong. Nek wangsulan ki malah bapak saya nesu ra. Dinteni nang pendopo. Nganti cemengklungen wong tuwa malah ora ndang teka-teka. Nanggap ledeke Dian. Gathik glinding tak rungokke kepenak. Rujak jeruk tak rungokke saka Karang Kadempel penak bareng ki mau apa ki mau? Ki mau tembang apa? Sesideman, Pak. Ah, kudune ra. Tak tuntak duta. Ngono balungane sing rampak, sing rentep. Kok teng gedombyeng kaya ora ngerti kesenian. Bagong sing ngakon tumbak cucukan. Ah, loloi lemah cangkemmu lho. Aku pengen muni, kowe udu sing nembang kowe udu. Aku, nek aku ora perintah takon teng gedombyeng. Kowe senengane nek aku didukani bapake kowe bunga, puas, bahagia. Bahagia kok bahagia. Senengane ora. Kowe tak kandhani. Wis ngerti? Urung. Kowe iki tak omongi. Petruk gareng aku ngimpi. Ame ngimpi kok. Atileki ning buku 1001 malam. Angkane pira? Engko aku sing tuku. Wah, gareng ora. Aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Sing wedok ayu ra?
Wedoke urung ana ning kowe kok dandan cara manten iki. Arep ana lelakon apa, Bagong? Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing praptaning risang pamadya karya kagiat nggih iki Lurah Semar Badranaya Lengen driya mangu Sang Arjuna esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ayiwataya Wilujeng Ndara ya Kakang Semar slamet tekaku Wilujeng Den Nalagaring iya Wilujeng Ndara iya Petruk Wilujeng Gur enten apa sampean kok rawuh sajak keseso Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing atase amung derajating Panakawan ing atase amung derajating ceplik kowe kuwi mung batur lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani mangke riyen to mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa ing Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati yen kowe ora iso ngandhani anakmu aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar Bagong non rene wah entuk dit iki hus wonten dawuh Pak apa bener kowe tekan Ngastina kowe nggonjak garwa Ngastina mbok nganggo pikiran marne omong iki kowe iki wong tuwa lho Pak aku ya wis tuwa anakmu aku ya wis tuwa aku ya iso mikir bener karo luput terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to aku mung batur mung Panakawan lho Pak ora sandadak selak Bagong yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna kowe ngaku apa ora mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ing ora ana nyatane rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak aku ora sudi duwe Panakawan kaya dedapuramu kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati truk rang aku pamit jare
Ponokawan. Kae kok Bagong kok malah mlayu lunga, sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dinggo ngersani Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki. Ora iso matur ngersani Ndara Janaka. Iki aku kudu nyatake. Nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa, tak tempuhke pendhawane. Apa maune seneng-seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur apa ya kok dadi malah aku ketiban lara anu lelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak reng aku ya ora tumindak sing elek ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong Ndara Janaka karo Dewi Banawati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Kene aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa, ora nggawa walesan. Wis cilaka iki wis nekat nyemplung segara iki. Woi. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong, ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning Dat Kamurwegdat nyaur karo keluputanmu kowe Ponokawan Bagong. Kala narpa Kresna tandulusa hanyakala ring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawu ndak sawangsa kadowan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang merjaya dhateng Ponokawan tumunten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget nggonmu ngluputake kelawan Ponokawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun Siadi lan pun Kakang lumarap ing negara Ngastina. Nanjeke kelawan Yayi Ratu Banawati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo keluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para Sata Kurawa ingkang bakal miprili marang kekuwataning para Pandhawa. Arjuna, nadyan Kaka Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Kaka Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para Sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Ponokawan Bagong. Kaka Prabu kasinggihan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung
sabaran katulu wukir moyak mayik us Bagong ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita sapa us ulun iki dewa Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wah. Baruna, Sang Hyang. Wonten menapa? Bagong ulun ngerti lawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandhang luput, nanging diluputake dening para Pandhawa kasen. Kita golek dalaning pati. Mekaten inggih. Terus kemaringipun pukulun, ulun bakal sak biyantu lawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina Panakawan. Bang wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pinipanca ing strayali binatang panusmaning jajanan sertaning bawana dadi enten menungsa sing memba kaya kula. Iya, pancen bener. Wah, ya keparat. Niki nek kula ora membersihkan nama. Nyucekke jeneng kula paling boten dilondre. Supaya resik jeneng kula elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani cara napa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara. Kita nyaket ana negara Ngastina. Mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguwana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan ana negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh pukulun. Dadi pendhita kok do lali cak anu tabang. None Iya Bagong. Iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kalih maca cara Hongkong. Iya, mapan kita pendhita tanah sabrang. Wis nganggo jeneng sasake wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita. Kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Iya. Sakarep kita Panakawan Bagong. Kanjeng langit kelap-lapaton
lir kincanging risang mawe gandrung jagat dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama kowe memirang kelawan Janaka mirang kelawan para Pandhawa maksude piye iki ora ana gluduk ora ana udan kok aku diseneni sak penake dhewe kowe wani gonjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati aja ngono aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro nek mung keplok tangan siji ora bakal muni merga kabeh kuwi wis dipesthekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna anu Bagong nun kowe aja sembrono lho monggo dados lho dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok jrono lagu aja sembrono dengkulmu mlocot. Kairane njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku. Nek mboten percaya kula trinanting ngalani Kang Rayi pun Dewi Bango mati. Yayi Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Patu-patu, Pak. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten Mas pausaken dhateng raipun Arjuna. Kula riyen pancen kedanan lan Janaka nanging sakmenika sampun wonten ingkang nyuli inggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Ambyar kowe Janaka. Ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe Arjuna? Pritenan nang pasir